wis. Jangan lupa like, comment, subscribe. Channel YouTube-nya New Delta. Jadi ditumpul dari Pak Bidul. Iki monggo dikilan. Thank you.
anu lho, gak duwe tawuran lho sire. Pecake sesuk, Bro. Dul pian dul tawuran dul. Pecake sesuk. Sesuk ben pecake piye. Gelut ta, sing ngarep wis. Lah, terus. Terus. Kira-kira lak ro bujut to, Jo? Sampai di sini ya, dan juga dengan tidak mengurangi rasa hormat dari kami dari keluarga besar Pak Bidul mengucapkan terima kasih untuk semuanya. Dan kini berarti Walidaya Ridha, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dilanjutnya lah tawuran sampai judes bes. Hujan botol, hujan botol, hujan botol, hujan botol bes. Bar pecah dasi, pecah dasi, pecah dasi bes. Bar cadase wis bar. Wis. Cadase bar. Cadase bar. Cadase bar. Cadase bar. Cadase bar. Cadase bar. Wis pecah dase. Dase pecah pisan bar. Cadase bar. Wis goro-goro dakrim karo benjot ya meng gawe geger. Iki lho tersangkane, tersangkane lho iki lho. Tersangkane iki karo ndi meng benjot meng. Lah iki lho tersangkane iki lho gawe tawuran iki. Aku wis omong. Lah wis diomongi to. Sik. Aja le munggah akhire tawuran. Lho lah tenan to. Diomongi yo. Wes bar, bar. Panas, tenang sih, ben tenang sih, ben tenang sih. Kondisi sih panas, ben tenang sih. Api no mungkin ni. Kau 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 tahu tu kau kes. Kilo tersangka ni bang luru kilo, bejot cari kakrim kilo. Eh dah. Ustaz omongi, ojo muda. Ya. Omongi rangan, kilo. Ini mau tu mau tuan rumah. Mau tuan rumah, oke. Tersangka ni luru kilo. Ayo, terus dalu menyanyi dulu. Wes lor, wes bar, dangdute, tawuran mergo calur iki. Saiki aku arep mulai lor, saiki aku arep mulai lor, wes bar, tawur.